Begawan Sukma Lelono kowe Surya dadane aku bagus yen kowe ngerti karo panjenengan sediamu nepi sira negara Ngastina ana wigati apa yen kok pancen kowe bakal ngomong Pandhawa karo Kurawa kena mbok rukunke kena ning negara Ngastina ora dipasrahke karo Suyudana banjur kersamu sing piye penemban Sukma muridku maliu anan poitungan mung aku kandhang langit kemul mega tanpa dongko tanpa dipun tak go gawe mangesrama barang putra cantrik mentrik sing tanpa wicalanake kae tak rewake laku samudana aku bermono sing malih tinggal goleke urip-urip lan santriwan-santriwati para murid sing padha sudra Wulandara tiwas kebener yen pasrah negara cukup negara Ngastina tak jaluk dhewe ora usah melu-melu perkara iki lancang-lancangmu pecah jagamu kancanging kondo padha timbange padha bantre brahmana kali rinegem sangsaya seru brol ndrojoking poneng sarira badhar jantri wujud tetunggulipun haksara pukulun bathara guru kadang samelan
larut saking kutha Sapurwa yen tamutusa sasri kita wong sing lancang keluwih-luwih burung tate ana titah Maracapada sing wani maracak gerayang marang mestakaning mulun. Lah kok jebul kita wong sing bondo nekat sugih kendel bondoan. Pemelat apa kang bakal kita tampa tibane Trisula mbuh dadimu. Dodo kantaran bau wani tanding karo tetungguling para dewa ulun tanding ana lah japlok padha japlok Adiguna Adikan dupeh kuwi wong gedhe badane akeh Adigumpeh kuwi wong trah kusuma Adiguna sepate naga sing peh mandi pasir Bathara Guru Manikaya pirang-pirang lakon kuwi marga dretah masane tandhimu diapuk Kakang Semar Durga Permoni ya ngono piye jebul Kakang Semar langkung waspada maningal Pawestu Nanyayiwa beneh ing pamanggih Kakang kula lampah kados ngaten boten karana kula menika ngumbar ing kamurkan nanging Pandhawa menika pininta wahyu lan kamenangan kula namung nodi dumugi pinten kawaspadan kawastikaning wayah-wayah para Pandhawa aku ora mbutuhke alesan sing mahemu-hemu muter-muter kaya kowe. Ora butuhke ora sesuker-suker ana ing tanah Jawa kene. Bali. Banjur Kakang kula tak bali.
Yayi ora kudu kepiye yayi. Ora sida masrahke negara, jaluwen negara yen pecah dadane ora kudu wah. Yen pancen kowe arep njaluk negara Mawisrana marang kenceng dina iki nampa jalukmu tarca pedhel-pedhel banyu cangkem. Perkudara lorong kamur kamu yang kira jujur kowe plak-plek ditonton anakku turi ora apik. Durudana karo Perkudara wong tuwa-tuwa padha banda Yudamana. Aku bali Ngastina dadi wong tuwa. Tujune angger Ndorowati wong sugih karo caksana apa-apa ora. Ana murkane Pendhita Duna negara Ngastina, negara Manunggawi. Sung sang bono kae. Sing wis-wis aja dibaleni
dipikir ning pangati-ati. Angger. Angger. Kula paman. Bratayuda mboten dinten menika. Menika perang suci wonten petangane dhewe-dhewe. Kula badhe wiyatos. Wahyu kamenangan kedah kaboyong ngaten soto Kurawa. Nggih, menika langkung prayogi. Adaan kula dares dinten kaping 6. Kula badhe lampah priatos badhe kaping 50 mawon. Kanthi priatos kados kanthi boyong wahyuning kamenangan. Menika langkung prayogi. Ali Ngastina. Begini akan pulih harkat dan martabat Pendhita Durna. Kakak kondur saka lima yai. Pandhawa ya anakku, Kurawa ya muridku. Aja cok nyimak-nyimake karo Pendhita Durna. Tau berat murah kok ora dadi lengganan kaya kebantu. Wong Astina, Kurawa, bapak kondur ngene. Semangat ya. Raden Werkudara mau sak pasowanan saiki dadi musuh ora dadi ngopo. Sumbagaya karo apa? Tak jaluk negara Ngastina, tak jaluk negara Ngamarta, dudu Kurawa, dudu Pandhawa, aku sing duwe. Saking lampan menika pikantuk tambahin kegambaran. Najan wong rukun iki gawe santosa ning santosane wong rukun iki rukun delok. Ora njur gebyah-uyah. Nek perang Bratayuda kok dadi murung jur ora ana bedane sing elek karo sing apik. Ora kok wong jenengane seneng peperangan iki ora ning sing apik nek kon campur karo sing ora bener ora takon bisa sing tak kudang sing tak gadang momongan kula para satya Pandhawa jer perang ngono ora kok wong adu ping kulit atose balung menang-menangan rebutan dunya wong perang suku sabela dateng jejeg adil lan bener menika ingkang nami wahyuning katentreman wahyuning kamulyan jati netesono marang anak putu ning Lampuk Kalimanggis Kaloran Selawase
Baline Angkara Budinesta sinuwun Baladewa Dara Sengsaki lan sapa-sapa sing kendhang kapracundhang kaseser karo Surya Dadari wis lebah luar pemalan. Nyawiji dadi sawiji melu mahargya. Pak Derek aku melu seni Kakang Badrana. Pariponaning lampang Surya Dadari Amibu yang Sri larasing pepanggihan manggih rahayu dodo salam ilahi pagelaran sedalu atas kang ala diguwak sing sak adoh-adohe sing apik bareng-bareng digoleki sugeng injing wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam waras, salam sejahtera, salam kebajikan. Om Satyatu, Namo Buddhaya.